Lewo. Bersama DJ-nya Indonesia, DJ Yuyun Cortez dari Jalan Bintang Nomor 12, Nomor 12 Surabaya. Tapi di separoh itu masuk ya penak. Urung ya? Urung. Separoh gak penak? Gak penak. Yuk dibacot ke yuk. Yuk. Sabdo Pak Ditoraku Brambang ngundak, Mas. Ora Brambang tok. Lombok. Lombok ya mundak. Lah iya. Apa maneh? Apa neh? Bawang ya 31 sak. Iya, purel ya mundak. Lah kok ora apa sabamu kono? Ya ora udah dadi begenggek kok ya. Wong ngono saiki begenggek ganti sampean lho ya. Eh? Saiki mbok mandhar teneng aku.
Biasanya kan awakmu. Ya, aku dadi germo saiki munggah pangkat. Ya wis alhamdulillah saiki wis mari. Wis mari. Heeh, wis ora nang gone babu meneh. Wis tobat. Tobat. Alhamdulillah saiki wis gak nglakoni adoh-adoh. Ora nglakoni adoh-adoh cukup nglakoni ngladeni tangga kiwa tengen. Berarti buka dhewe ning omah. Ayo. Sampai lali gede nih sak piro. Sabda pandito ratu mong seratu dan yo.